Itu dikatakan Nabi ketika itu. Dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur mungkin anak sing hafal mriki Al Hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurat illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar ku menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirane Mekah wis saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok ndi-ndi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam. Masuk Islam kan. Wah, singkat cerita mau tukul terus nama Ali Suraka. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu? Ora iso, Kang. Imanem sepiro? Diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat iki pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngene bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ono. Narono dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positive thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama-ulama alim sampai sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya, ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong mlarat ben kok Nah ya sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nara isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Senam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun tinggal Suraka. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraka, dia mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetep elek gue masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Terus dari Umar, ikhlak ya Suraka. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah nek sing nganggo aku. Ayo sapa suksine akeh. Kowe do nyikseni to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku. Tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlikaha. Lha aku masyhur tane. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki wis bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka lital bisa wa lam yakul litamlikaha. Akhire Suraka wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedene Suraka ora diabadekno, ora ana sing moto. Itu Rasul, jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mereka ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. Lho Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasul kenapa engkau ndak bojo ngamuk? Ya apik wong wedok lagi ngamuk ya ben
Ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate to. Kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih. Mulane nak wonten kiai utawa tiyang saleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo, ra duwe dhuwit, utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tazunnuna billahi dzununa. Niki jelas Imam Suyuti ngendikan napa al-mukhtalifata bin nasri wal yaksi. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa enggak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilu napa? Zilzalan syadida. Wa idz qalat lan ing dalem nalikane ngucap sapa taifatun sekelompok minhum saking wong munafik. Ail munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di khon bidomil mimik lan domem wa fathiha lan fathim mim la maqama ela iqamata tegese ana mukim iku mujud wala makana talan ora ana posisi iku mujud farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal madinati sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja, diteruskan enggak prospek, jenenge lamu koma lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi, sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang, dan itu coro dohir sahabatnya, coro dohir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafiku kharaju iku wis kadung metu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal tegese gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah lil kita li krana perang. Semulane dadi Nabi iku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mbek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai wis pokoke kudu ngempet. Ku wong pendapate ra dinggo iku mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapate ra dinggo ya gelo, akhirnya dadi wong munafik. Lan kena dadi kiai pendapat ra dinggo iku wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot, ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero masjid. Itu kan nggak sambung. Mbok tentang niate apik ngurip-ngurip masjid, mbok setuju ngrusak tatanan agama kok dibatasi ibadah hanya di masjid. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wis sunatullah ono gremeng. Ndak kuwate sepiro barno ora wis. Tapi ora usah gelo sampean terus mbok cap. Kandhani kiai ra ngandel ora usah biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko antek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang kok ning swarga ta ning neraka biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngger ana wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nek dicucup mah masyhur Salman Al Farisi nek dihormati ku mah. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasakuran. Nek dihormati wong ya ora gelem. Alasane cung ning donya iku ora final. Nak kowe hormat aku kok ae. Masyhur kata-katane Salman Al Farisi, di dunia itu gak final. Nanti cung nak ketemu aku ning swarga, in dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Aku kok nak mlebu swarga berarti ana karim, orang yang terhormat, harus kamu cucup, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga. Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, nyucup aku gedon jebule ahli neraka. Mulane enteni esuk ben. Jadi kena mulane ya sampeyan nang swarga tak undang mayoran Kang, tak jamin. Jebule kira ono iku masalah Kang. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah aku mlebu napa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Lah di bang syukuran ning donya entek akeh.
Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wis ana tarian Kang Widodari wong ra haram ae pas iku wis halal kabeh. Timbang ning donya gawe syukuran tarian yo haram. Wis tak udang saiki, wis dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucup. Ya enggak apa-apa. Piye-piye nyucup itu bentuk tawaduk. Kalau orang tawaduk pasti baik. Sehingga ya harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar. Karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Ya enggak berdasar apa? Makanya kulon gitu dicucup ya purun, kadang nggih purun karena tadi. Kalau purun melatih tawaduk, kalau tidak purun kita sendiri itu ala khotorin. Semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka lah apa ning dunya mbok bojo. Tapi nak itu diniati tawaduk ya sudah, kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau nglangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali saking keramatnya Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong kliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Sale nyucup wong ternyata orang itu indawa fasik tetep gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawaduk ndak nyelip orang sepuh tadi dihitung kebenaran meskipun orang tadi enggak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi cerita Kanjeng Ali wae jamaah ning masjid kan wis kesusu. Ape kesusu ana wong sepuh mlaku nunak-nunuk gak diselip. Singkat cerita sampai Kanjeng Nabi hampir salatnya selesai. Tapi Nabi aneh, aku ape salat selesai kok ora iso selesai. Ini ya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Bareng wong tuwa mau dinteni jebule ra maro masjid. Getun Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramatnya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama, pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih, orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan itu bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Ya itu ya ulama itu banyak. Jadi kalau suwun nggih biasa mawon, yang penting itu ono dalile, ojo krana nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pendak poso wae. Sing rodok nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana-mana. Sing ra pendapat kayak kowe ya baik. Wong ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh no. Kowe di pendapat malah aneh, ora iso istihad kok di pendapat. Jadi menengem wis ibadah. Paham ya, menengem itu ibadah. Bukan ada pendapat malah bahaya, malah apa? Malah bahaya. Mana aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek iso meneng wong hebat. Mergo wa alam nisful ilmi. Jadi separone ilmu iku wong. Ngono nang kowe muni ngono terus ora separo sesebek. Enggak toh, wong dawuh pangeran wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kalau terus nang, jadi Nabi itu berat tenan. Wes keadaan tertekan, melihat sebagian mereka tidak loyal. Ras itu perang, saya mulai. Lamu qamalakum farji'u. Wes tadinu lan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minhum sangking para munafik. An-Nabiya ing Kanjeng Nabi, jaluk pamit firuju ing dalam mulai balik ning Madinah. Mungkin tengah-tengah medan laga jadi malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasannya masuk akal. Yaqulu na padha ngucap sapa al munafiqun inna buyutana aurah. Sak temene omah kita auratun kosong momplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ana wong lanang, nek ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Sawangane ya masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun. Auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong wedok anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Nggak nggak ono wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus, iya ono munafik kan. Kabeh perkara kok masuk akal. Niku ono munafik. Mulane kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal iku mukmin niku mereka. Nggih niku sae kadang ra masuk akal iku sae bagus. Nggo iling-ilingan nak kabeh biadillah napa? Biadillah. Ghairu hasinaten tegese ora dijogo. Yuksa kang den kuwatir napa alih ing atase Madinah.
utawa yukhsha kang den kuwatirno apa alaiha apa buyutul Madinah. Ya, jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala, Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana te Madinah bi auratin kelan kosong melompong. Iyuriduna orang ngarepno sapa munafik illa firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Wis repot kali mang. Bojomu mulai ada. Saya orang laki merasa enggak dihargai mulai ra pamit. Padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojo mulai ya mulai. Kowe nek kembangan bojomu ya maro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan di harga diri tapi ra modal iku munafik gitu. Cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan ngono tok. Tapi iku ya munafik. Ora oleh kang urip ngene ora oleh. Karepe mbok mertuamu ngrumah tapi dikirimno duwike. Dadi bojomu ora perlu mulai. Jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman. Karepmu kan ngono. Dadi ajrike dipek menange dhewe. Sebener bojomu ya mulai ben kuapok. Apa yo dongakno aku tak dongakno ben. Dongak aku mandi Kang. Siti sebadani pangeran. Tapi ojo lah donga kok donga elek. Tapi pancen kowe butuh terapi ben urip iku. Kula seneng ngaji kitab wong alim-alim mau. Kena apa wong nak sugih kok kanca domoro nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali kanca. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho Kang bar duwe inovasi sugih mletei ta itu bariku buruwe wong konangan kanca jajal. Isen to ora? Wisen Kang. Maslahate piye ya kanca ora dolan. Pangeran luar biasa melane tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh sing dilakoni Allah tabarok maha berkah maha apik. Mumpun ngandel kula. Nganti sampean alime nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Pokoke sementara anut kula. Kula ya ora kepen mbok anut terus. Suatu saat ke sowan ning kula, Gus ilmu kula mun nglangkai jenengan kula mun gede. Aku malah seneng yo apik-apik. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang wae. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang. Tapi kok nek ning ora-ora mahsyar, nek njuk syafaat liwat dhewe nek wani ngono. Cemplung. Jadi wong munafik muni inna buyutana napa aurah. Dewe pangeran napa wa ma ya bi aurah yuriduna napa illa firara. Yuriduna ema yuriduna nek seorang ngarepno so munafik illa firara kecuali melayu minal qitali saking perang. Walau tukhilat alaihim min aqta tsumma su'ilul fitnata la atau wa ma talabbasu biha illa yasira. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing dadekno munafik ku tergugah. Walau tukhilat umpama lamun den leboni ayil Madinah tutise Madinah alaihi mengatasi munafik. Min aqtariha sanging sisi-sisine Madinah nawahiha tegese pejajane Madinah. Summa su'ilu mongko nuli diminta sapa munafik salat tegese njaluk munafik sapa adakhiluna pira-pira sing masuk Madinah. Al fitnata ing fitnah misale asyirka tegese musyrik la atau hayaktine padha nglakoni sapa wong munafik ha ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non muslim. Artinya ketika ini pangeran wong munafik ngene iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non muslim pasti langsung menjadi non muslim. Mergo dari awal kecewa be Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam disebut napa walau tukhilat alaihim min aqtariha summa su'ilul fitnata fitnatan mesti artinya apa ayyir syirka diajak syirik mesti la atauha yektine padha nglakoni sapa munafik ha ing fitnah lafat la atauha bil maddi lan mat la atauha wal qasri lan qasr la atauha kan sami-sami kira asapan kan masyhur tengene kira kita kan ada napa kados tengene juz 14 niku wonten walaqad ataina kasabam minal masani tapi ana sing pendek wa ataina ka bil haqqi napa lagi podo-podo atainaka walaqad atainaka kan pakai panjang tapi ana ayat wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiqun. Jadi bil mad lan mat berarti napa la atauha wal qasri lan qasr la atauha napa la atauha maksudnya hamzahnya bukan hanya ngonang keliru kowe hane sing mbok la atauha ora sembrono ora tau ngaji sab'a berarti
Ah, kowe agar urip pun Kang. Urip ngaji sebar mulai ngopi dame yo. Wis ngaji Gus Bak enak, anjir ra mikir makna ora enak. Wong arek manani. Sembro, aku ngono dilemune wis ra bagang, biasa wae. Ngomong sering ngelem, Gus nak ngaji jiran kok ya. Bangga ra melok mikir ra penak. Karek tampa bangkune ra penak. Maknani kok ngantuk turu wis penak wis. Bariku wis sembrono. Ngomong seneng kiai kok sini ngakali tok. Lha ora enak piye? Seneng kiai makna karek manani, engko swarga jare karek nunut. Terus ngono pikirane wis ngono. Dipek enake napa? Dhewe. Atau tapi ya apik zaman akhir wis ngene iki wis apik ngalor ngidul go jalalan paham ora sing gawedhi seru kaya napa seru sego kitab ibadah delok ulama ya ibadah kumpul-kumpul silaturahim ibadah semua golek sing apik-apik wis atau tegese padha memberikan sapa penduduk Madinah hak ing fitnah wa fa'alu lan nglakoni sapa penduduk Madinah hak ing fitnah maksudnya penduduk Madinah sing munafik mboten. Naudzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kathah sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kathah sing munafik. Mulane kathah wong alim-alim kados Basim Asy'ari, kados Mbah Karim, Mbah Mun niku seneng negara stabil. Piye nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nak kecewa iku pikirane macem-macem. Mulane di antara syarat napa urip iku kudu wasulhu napa khair, damai itu baik. Meskipun damai iku ya mangkel ya. Bang damai iku ya abot. Tapi piye-piye nak stabil iku relatif lumayan timbang geger. Muga zaman Nabi wae nak ana geger sebagian mereka akhirnya berpikiran munafik. Mumene zaman napa? Akhir. Mulane mbek bojo barang iku geger iku dikurangi. Kadang-kadang egomu iku kurangi. Mas aku mulai timbang melok kowe ra kodak makani. Monggo nderekaken. Sekali-kali jawab ngono saya opo. Engko bar 15 dino. Kok ora mbok carani Mas iku wong lanang to ora jebule njuk marani to ya parani. Engko marani rong dino jebule ora rubah Mas mulai. Nah gak apa-apa. Terimalah kodok kodar. Engko anggur mertuam takok, kowe wong lanang ora ndek sikap. Kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar. Jawe kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar. Nak jarene Gus Bak sing ngoten niku dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok kodar iku wajib iman dawuhe Kanjeng. Wis ngono, wong lanang mari iku. Sing ngerti nak kere omah ngontrak, utang sana sini bojone mulai. Kok ngregani wong lanang, kurang apane oleh ku nyukupi. Kok iso lali lho nak oleh ra nyukupi tau dan nak nyentak kurang apane olehku. Nyukupi apa? Wong lanang ngomong lah bojone yo keliru, wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen. Kok ora evaluasi pas melarat awal. Akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat tuh ndak apa-apa. Nyatane 3 tahun melarat ndak apa-apa. Sakjane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Mus kadung melarat 3 tahun sabar terus protes kan sing lanang. Ngiranya kan enggak apa-apa. Wis kadung ngira enggak apa-apa. Mulane ya sing nganter-nganter nyaru kandhani kursus. Nak nyomasi ku di fi awalil amri, di pertama iku wis ojo wis terlambat. Kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun melarat kan wis mati rasa, cara Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan lara gatel. Nak wis suwi kan cara Jawa napa borok mati rasane. Barang melarat wis suwi sing wedok mulai jare gak ngregani sing lanang. Kurang apane oleh ku nyukupi. Sing lanang ya lali ora nyukupi kok muni nyukupi. Mbon anjenan ngandel kula jajal lah. Wae bojomu lagi monggo nderekaken terus. Engko bojomu isin dhewe. Mau ngandel kula kabeh kodok kodar kan. Kanjeng Nabi ya santai, masyhur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya kan cemen. Ya Rasulullah kita pulang, anggap mawon kita jaga Medina. Kalau semua perang yang jaga Medina siapa? Nabi ya monggo gak apa-apa. Masyhur afawwahu an kalima adzin talahum. Allah mau memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi ya muni monggo. Nabi ku enteng guys. Sing pamit mulai ya muni monggo, sing melok perang ya monggo. Karena Nabi tahu kabeh kersane pangeran, kok ora ana hikmah dhewe. Tenan ana hikmah. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti heroik. Ngono hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadhibin. Mergo Nabi ora oleh tajassus. Ndi sing seneng aku tenan ta ora ndi yo.
Dia sing loyal aku tenan ta ora. Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah enggak ingin Nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Itu disebut afawwahu an kalimatin talahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Mulane ngaji, wong ngaji ben ora nggo pendapatnya pribadi terus. Sidik-sidik menurut saya harusnya gini. Kowe iku di ilmu apa kok menurut saya. Quran ra hafal, hadis ra hafal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karu-karuan. Jadi kiai yo tepaan mergo ora ana liyane wong alim. Akhirnya masyarakat ngiyekno dekne macam darurat ora ana liyane. Lah iku wong kiai 20 tahun ora ana perkembangan dadine kiai iku darurat mergo ora ana liyane akhirnya yo berhubung kiai suwe terus pede menurut saya. Tapi ilmune ra tambah. Mau nang andel kula guys. Pokoke donya ya anggere isih donya iku mesti wonten pecundang wis kunane napa? Kuno, wis biasa mawon. Walaqad kanu wa ma talabatsu illa yas wa ma talabatsu lan ora padha meneng sapa wong munafik biya ing dalem Madinah illa yasiran kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik mereka ndak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang. Karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walaqad kanu lan teman-teman ana sapa munafik kok dhisik iku ahad iku janjene sapa munafik Allah ing Allah dhisik tau janjene Allah mingko bro saking sedurunge peristiwa berangkat perang. Mereka janji apa la yuwallunal adbar ora bakal mungkur sapa wong akeh al adbar ing dubur. Mereka tahu janji, ya Rasulullah kita ikut perang. Jare Nabi, ngonang mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa? Jalan jenenge apa walaqad kanu ahadu wa min qablu napa la yuwallunal adbar. Tapi wa kana lan ono padahal wa kana lan ono apa ahdu wa janji ning Allah iku mas'ulan dimintai tanggung jawab anil wafai sanging nuhoni bihi bil ahdi. Kul ngucap sira Muhammad layan fa ora bakal manfaatikum sira kabeh apa alfirarum mlayu sangka perang. Saiki nek kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nak mlayu terus gak mati? Nek alasan ora perang wedi mati, apa nek ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten tengene kontak tiang-tiang munafik zaman Nabi niku. He wong munafik, layan fa ora bakal manfaatikum sira kabeh apa alfirarum mlayu sangka perang. Infaratum lamun niat melayu sira kabeh misale minal mauti saking kematian awil qatli la terbunuh. Apa nak apa melari dari medan perang terus gak mati, soe tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infarartum lamun lumayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh fid dunya ing dalam dunya ba'da firarikum sause mlaku sira kabeh mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai ya tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enak ngoten Kang nggih. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ra mesti bener, musuhnya ra mesti salah. Wong musuhnya padha Islami. Jadi raiso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku bodoh Islami. Aku dewe ora mesti bener. Zaman Nabi kan enggak. Pemimpinnya mesti bener, dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi yo pede. Sehingga ada bener-bener furqan. Nabi itu furqan pemisah antara hak dan apa? Batil. Jadi, nah itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang nggak ikut perang melawan Yaman, nggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik dijak perang Yaman kok ora gelem. Podo orang Yaman yang diajak perang Arab Saudi kok orang Yaman nggak mau, ra iso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar, Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti benar. Musuhnya ora mesti salah. Lah seperti ini nggak bisa saling dihukumi munafik, paham nggih? Jadi konteksnya beda. Napa konteksnya beda? Misalnya kowe seneng traweh 20 ora iso ngukumi sing 8 salah. Wong sing 8 ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Sing 8 mau wis 20 elek ya ora iso salat kok elek. Wis biasa wae. Toh nanti ana akhirat cocokan nak wis. Nah, akhirat cocokan. Wis warga dol mlebu. Cocokan. Kowe dhisik traweh piro? 8. Aku piro? Kowe piro? 20. Jute kok padha swargane kan ya ora piye-piye. Lah masalahnya nak ketemune ning neraka. Lah engko nak ketemu neraka sebabnya ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen lha malah nyopet. Nah, artinya tetap traweh ora sebab ngono lho. Ya ta ora?
Kan gak mungkin ana mlebu neraka. Kenapa kan mlebu neraka? Mari tarawih ku 8 gak ono. Kenapa mlebu neraka? Mergo tarawihku 20 ora ono. Tapi nang mlebu swarga tetep nambahi poin kan. Cek sing tarawih 8, cek sing 20. Jadi problemnya ya, jadi kenapa dulu yang nggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Tapi sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngarawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman nggak mau perang sama orang Yaman, ini nggak bisa divonis munafik karena keputusan perang nggak mesti benar dan musuhnya nggak mesti salah. Nah, soal ada kebijakan negara ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya tidak pede, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak pede kalau dijak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak pede itu, akhirnya barokahnya nggak pede, nggak kaulan wahidan menjadi tidak. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta, sehingga kita stabil dalam berpendapat. Itu terukur. Berarti kabeh ono konteksnya. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Mekah. Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Tapi yang penting jenengan ngaji. Sementing gak di mental pecundang munafik itu dipek menangi dhewe. Napa? Dipek menangi dhewe. Wa idzan nalikane mengkono infaratun lamun mlayu sira kabeh la tumata'una ora den senengno sira kabeh fid dunya ing dunya ba'da firarikum sause mlayune sira kabeh ila kalian kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti muk sithik. Yaiku baqiyata ajalikum wong urip ning dunya muk ngentekno jatah napa ajal-ajal sira kabeh walam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.